gedhe asuhan taman sinto dijaule agonangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi getih telah ngaleng diobong wasa pilong waao padha pati nemblong man gedhe padha dadiar semuka nangis gara-gara kenapa aku kau wedi ijek sak cerit jan lara kok tutuk kok ya ra sido bar yo aku wong Semarang rasa tekok-tekok Mas Arjene lomo munggah ping 3 munggah neh ceritane wayang Ramayana ing negara Angalengka diraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyalang Dewi Sita si kata putih soana taman sinto dijalune aku nangang Indrajit lan Pati ning Anoman rada ora kemayu nang dadi obong padha pati temblong omah gedhe padha dadi arang kasemuka nangis gerang-gerang Jambu alas ya Mbak Sidorondo. Mbak makasih ya Mbak Bro. Thank you. Wah. Inti wayu anggere nggih permintaane Mbak Konge sampun ditenggo nggih Kang Mas niki wonten jambu alas nggih. Iya Mbak Man. Walah Mbak Man tambahi Mbak Man. Matur suwun Mbak Man urik. Wong wedok anggere dhuwit yo ngene iki lho Mbak. Biru mripate. Rupane biru Mbak. Monggo sinarangan Wayu Diti semoga bareng Wayu Anggoro. Langsung ayo Di jambu alas apa Sidorondi endi meng mike Mbak niku mbok endi mbok apa mulai kok mike
Miki emang di. Tak kira tiga mulai Mbak E. Ayo sayang, Allah ya Allah, bocah kok ayu ning ngene ya Allah, meneh-meneh sampean ngene iki bejo sing duweni lho, Nduk. Ya Allah, ya Allah. Artise kok Bojonegoro. Lah kon ndi? Randu Blatung. Oh, Randu Blatung sulur, guys, sulur. Yeah. Sulur, guys. Ayo Nak. Res. Ayo Nak. Jambu alas sapa si Doronde? Monggo. Paringi jambu alas. Jambu alas, Mbak monggo. Sangune wis ya mau. Hele iki jendrek-jendrek. Tapi aku urung iki. Urung. Mbak urung jere, Mbah. Kabur sik yo, Mbah, kabur sik. Monggo, monggo. Wayo anggur ya. Jika biasa audio. Ganjur Production Channel. Ganjur Channel. Bisa red ya, Lur. Channelnya jangan lupa di subscribe. Bojomu tak asile, sesuk-esuk tak baleni. Manis esone, Mbak duet Mbak. Terus kelingan ramah gemuyune masih purun duet. Tresno lan kasih sayane. Atiku lakon melu duweni Cika oi sayangnya wis duwe bojo Mas nanging aku kepacut tresno sapa nelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni iya tamak kanak-kanak belum bahagia ya gini guys. jambu alas kulite ijo sing gak kasih duwe bojo ada gula ada semut Sing dhuwur, Dok. durung rondo aja direbut Jangan lupa senyum. Sumpah ning batin yen kula dikawin. Ora bakal lurukan Sumpah ning ati yen kula sing dadi rapi. Senengan sedih bareng-bareng dilakoni. jambu alase manis rasane senajan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo Jeneng sapa Mas? nanging aku kepacut tresno Sapa? nelongso rasane ngati Ayo Nabi, yen aku ra lakon melu duweni ayo bapangan. Goyangke Mbak. Woi. jambu alas kulite ijo sing gak kasih duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Sumpah ning batin yen kula sing dadi kawin. Ora bakal ayo mamaku sawer-sawer. Ayo nak sini siji nak ayo mati ayo nak. Ayo Pak De. Ayo nak buka ayo. Makasih Mama. Sumpah ning batin yen masih dadi kawin. manis rasane
Oh jasno kelingan manis SMP manis SMP mas terus kelingan rama kemuyune kasih kasih sayangi karep hatiku Terima kasih. bojone Oi, jambang simbah banget sampun. Mah, mama, mah, jaluk apa mah? Jaluk apa mah? Iki mbak Oga, iki baman kok. Iki baman, iki bapangat. Permintaannya nopo? Sebentar. Apa bapak? Apa? Iya apa permintaannya Bu sing gaul ayang-ayang tambal ban bisa monggo nggih uhuy nggih tambal ban iki Mbah ndi Mbah Sido rondomu sik Mbah ya tak pending sik ya Mbah oh ki sik ya Mbah sing ayu sik ya Mbah alah ya Allah bae gantenge ya Allah Mas tambal ban rumiyin niki saking mriki mawon Bu nggih saking mriki Mami oh dari Blora Kota oh bintang tamu guys kandhane kok iya no mama pasukan masuk sini mah uring Mas tambal ban monggo sing iso sapa sing iso ayo Mas tambal ban Mbak sik ya Sido rondo musik Mas pasukanem celokan Mas ayo Mas tes oke ayo anggere bareng Dinda Aurora maju sini sayang disawere mama enggak apa-apa ku iki sing penting terus ya tambal ban berkawaro kabar zaman uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandal ya Allah berkah barokah mama sini no sini sawer terima kasih sedikit lama-lama jadi bukit Bu aku iki tukang tambal ban wasik makasih rezekine makasih Mama untung-untungan berkah barokah wayon apik duit kantongan waya apa wetengku krasa kroncongan iha Suryana kok enak banget terima kasih suara bareng-bareng ya emak jedor dor ono ban pecah wah iki mesti raja kita kok emak jedor dah maneh ise rezekine tambang lumpuh tambang lumpuh tambang lumpuh ayo angkoro silakan audio sama Ganjar ya Mas Ganjar channel jangan lupa di subscribe dulu bareng mama-mamaku cantik yo terima kasih
Sadalan-dalan gue wis kadung sendul golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Terima kasih Bunda. Bebak bergoyang guys. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan, untung-untungan. Watan apik, duit kantongan. Waya abas, watangku krasa kroncongan. Hei, poena. Ayo dong, ayo dong. Sampai telah, sampai telah. Masukin lah yo. Majador, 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 dor. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki kok. Majador, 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 dor. Ban pecah maneh. Ise isu rezekine tambang lumpuh, tambang lumpuh, tambang lumpuh, tambang lumpuh, tambang lumpuh. Terima kasih. Bareng ditanya ada tambal ban sampun katuran. Bojo loro Bu, ya Allah Bu. Buat warga ibunya pasukan dari Blora Mustikanya Kota di sini bergoyang di Bubak City. Bareng ayo Anggoro juga bias audio juga Ganjur channel, jangan lupa di subscribe guys. Live streaming ya Kang Mas ini ya. Iya Bang, Man, goyang ya Bang Andani. Top ya. Iya. Top banget ya Mbak. Top ayo Anggoro no Mbak. Aja lali ditanggap meneh ya Mbak. Ledek ayo Mbak. Bojo loro nggih Bu. Iya. Monggo Kang Mas ada bojo loro sinarengan. Bojo loro. Siapa namanya? Debi. Halo Bang Bun. Oh, Bang Bun. Oh. Emang wis metu bro? Gak koyoke kok gak ketok mangawan. Oh, delik ya. Ya aku di sini jam 10 tekan kene ndaur mangsamu. Ayo bareng. Aku numpak gerobak kok. Ini tak bojo loro. Semoga. Bareng pasukan mama-mama cantiknya Blora. Sawar yuk. Disawer sama mama-mama cantik ini. Abang biru lampune disco. Awak lemu mas di rumah si wong loro. Bojo sing enom njaluk disayangi sayang sing tuwa njor waga ditinggal. Sirahmu materapi soturu nyo andom nyokno masuk andom waktu mikir butuhe mikir belanjane njur saiki bingung atine doa udah nodus tolong dino mulai rono tolong
Terima kasih. Goyangkan bareng wah. Di Anggoro guys. Hola. Makasih Bu. Masuk ya abang biru lampune disco. Awak turun mas mikir bojo loro. Ayo nek bojo sing enom jaluk ya mo. Jaluk disayang sing tuwa sing tuwa jaluk digoyang. Oh siramu madrang iso turu. Andong tresno masuk andong metu. Halo Pak Rais, nyanyi ya Pak Rais. Mikir butuhe, mikir belanjane. Jur saiki bingung atine. Tolong dino, gimana? Mulai rono. Tolong dino baline kene. Ayo benake mas. Sing sadino. Kanggo sapa? Sing sadino kanggo wong liya. Barang semuanya sing sadino. Sing sadino kanggo wong liya. Kanggo wong liya. Dintekno Bu, pitike mati engko mati. Makasih Bu. Berkah barokah lancar rezekinya sehat selalu Bu ya. Alhamdulillah. Tembak dar. Alah. Ngobengi neh Pak Rais. Halo Pak Rais. Apa nyanyi ketara Pak Rais iki? Pak Rais penyanyi Cinta dan Air Mata. Duet iya. Ala ngono kok gak sah ngono Pak. Laras dadi ragono. Sing akeh Pak, kaki sing akeh Pak. Laris. Mbak. Lek nyanyi Mbak. Lho. Cinta dan Air Mata wayang gere pas Mbak pangat. Kandhane ya. Sederek kadang perangkat desa juga. Wah, sayuk tenan warga Mbubak mriki. Sinarengan Bapak Rais duet. Kon munggah, Pak Rais kon munggah jere. Ojo gak pareng jere nek gak pareng. Duet lho Mbak, duet ya. Wedok es. Iya, ayo. Iya. Tak senggel ya aku dulu. Siap. Cinta dan Air Mata. Hari. Aku di sini. Mampir yo. Minta dibawa saja Pak. Oh, Lintu. Pinten Bu? Berapa 2000-an? Oh 50 sip, 50 2000-an. Ayo Nas, hilangin Nas. Bantuin. Oh 20 Nas, nah ini Bu Tembak dar Bu. Kok tak tembak Bu? Ya siap hari ini ya Bu. Oke. Ku menatap butiran bintang. Iya permintaannya Bapak Rais, Cinta dan Air Mata.
yang tersisa hanya air mata. Homo mali Wahyu Anggoro Bias Audio Ganjur Channel guys, bergoyang Bubak City. Walau ku menangis darah, itu semua percuma saja. Orang tuamu lebih berkuasa. Jodoh yang mereka pilih, itulah yang terbaik untukmu. Cintailah dia, sayangilah dia sebagai suamimu. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga kau bahagia bersamanya. Musnahlah yang tersisa hanya air mata. Goyang dong. Goyang kali. Wayang gerang. Walau ku menangis darah, itu semua percuma saja. Orang tuamu lebih berkuasa. Jodoh yang mereka pilih, itulah yang terbaik untukmu. Cintailah dia, sayangilah dia sebagai suamimu. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga kau bahagia bersamanya. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga kau bahagia bersamanya. Terima kasih. Terima kasih Bapak Rais, berkah barokah. Reok Ponorogo. Setelah tembak-tembak der, oke, ngeblak si doyo. Iya bah, reok ya bah. Aku sing dadi reoke apa sampean dadi reoke? Iya, lah kok liya mbah. Lah pilih ditumpaki apa numpaki mbah? Biar kowe. Aduh, sedang diputune. Oke, tembak dor tadi ya, tembak dor. Setelah itu Ponorogo. Karo tangi mbae mang Sidoronda bariki mungkin dalu di acarane ditutukno mungkin dalu 3 lagu teman terakhir. Ayo nak yang bisa waktuku kecil 1. Oke 1. Engko ditutukno nek dagel. Separohe Mas ya.
Nyawer lho nggih Bu. Iya separo Mas. Separo. Hooh, sitoke Rek Ponorogo wektune wis dalu nak mengke nek dudukane karo bendarane aku iso di DO. Aku di DO kok. Oh iya. Wah, yo anggaran. Tembak der. Dua teman terakhir bareng Wayu Anggoro. Boba bergoyang yuk. Enak itu. Kumpul nono. Waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pentil gak taunya pensil. Waktu ku tolol aku gak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol aku kira botol Aduh, gak kok naik taunya keteng iset, Bro. pistol. Ceblok. Tembak-tembak dor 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 tembak-tembak. Tembak-tembak dor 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 tembak-tembak. Iya. Hadiah audio. Iya, waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil aku kira pentil gak taunya pensil. Waktu ku tolol aku gak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol aku kira botol gak taunya pistol. Tembak-tembak dor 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 tembak-tembak. Tembak-tembak dor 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 tembak-tembak. Tembak-tembak dor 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 tembak-tembak. Ayo satu tembang terakhir Rek Ponorogo. Ayo, ayo. Ayo nak, mergawe nak, aja makan gaji buta nak, ayo. Hah? Sampean sing bayar iku lho. Aja dipecat ya. Heeh. Oh, ngono kowe tak pecat dadi ndoroku nekno. Kualik. Wek. Ya nak, selamatkan nak. Selamatkan niki selamatkan. Selamatkan. Rek Ponorogo monggo Kang Mas tembang terakhir. Karo sindarene wis pokok sintut-sintutan ya wis gak apa-apa. Kono-kono kene-kene. Rek Ponorogo. Ayo. nonton bengi bunderan, ada suaranya gamelan neng nong neng gong ono ing tengah lapangan. Rame
sing nonton mubengi bundaran semaraknya hiburan Atari Reog asli dari Wahyu Anggoro bos sarepe Mas Mok waktu ini pun dalu meniki ya mungkin nonton melakon tetembangannya dilanjutkan mungkin sonten nggih monggo dalam oke matur suwun nggih Bu ya berkah barokah Bu keberatan ayo dong asik ayo dong loro sip gawe loro yo reok dadi ayo dong Siapa sama Niti? Ayo jejer berdua langsung jadi dua baris. Ayo. Nah, empat. Ayo wes tang salto. Ayo lah langsung. Ser. Yang lain ayo ke belakang. Langsung. Jungkir kono lho. Oh wes bu gurune sik. Piye? He ojo. Oh wes bar tak jahit toko nek buka. Ya. Ayo, iya jungkir walik sitok rene sitok rono wis ben kan. Yo kan gak natap, ojo rene no, ojo rene. Lah ben kan natap. 1, 2, 3. Iya. Lanjut. Ayo. Lanjut. Kaki wis wengi ayo. Ben rame, kaki. Lah kok mote nih. Ayo selanjutnya next ayo nok. Ayo. Yo wis. Saya nggak sabar iku apa? Wis. Mboke suwek bar tak jahit to bar tak lasno. Bahaya, aku meteng, guys. Bahaya. Ojo diperkosa aku. Mboke. Aku mencolot tenan iki engko. Terima kokon. Aku mencolot mulai lho. Cepet rak kowe. Lah aku bar melahirkan engko nek suwek piye? Lah engko bojoku engko terus lali karo dalane piye, Ndoro? Ayo penok. Lah jere sampean sing nambahi lho. Aduh. Lah mang jere sing bayari sampean. Lah tak celuk nok kok gak gelem kowe. Kudune ya kowe. Lah madakno rupamu. Ngomong to, Mbok. Madakno rupamu. Wis.
engko bengi neh. Kok kurangan ae Leja. Cepet aja. Wis bar. Urung. Kowe nak urung jungkir urung bar. Suwe iki engko. Cepet. Bahaya 10 juta ndak iki ndak. Endi lho? Walah. Samane gedene. Kilat no ndur. Kilat no wis to no. Ke janjane nututi aku arep apa to no? Pengen lungguh no, lho wong desa barang kok biasane nglepas jengkelaken ning kene kok njaluk longgok. Mboke karo kuwi sing klambi biru kuwi jungkir wale. Panggungnya geblak. Cepet ah, kongkon-kongkon tok iku. Dek. Dek, emang nyusul kawe kenapa to? Nduk. Janjane no wis dadi apa? Bayaramu pira kok kon klemrakan nang ngisor, Nduk? Salam ke mau turu wae. Apa ta? Adoh endi to lho wong karek melangkah ngene wae lho cah kok iso. Umam ra kene ae. Di rumah samu wong kene ora kenal kowe. Gak kenal lah kowe sapa? Piye, Nduk? Kang Mas Sidarta. Kang Mas Sidarta ya Allah, ya Allah. Vitamin ya. Mosok lek emi iki gak oleh ngono lho. Vitamin ngono. Lah jarine ngono kae penak wae tanggane ngono kan. Penak wae dulure. Iya. Penak nyulek sithik ora kalong. Kowe piye? Iya, alah. Padune ameng ngene-ngene kon mulai dhisik. Halah, aku sudah tahu. Iya kok iso geget dhewe kowe. Ayo nak rono. Iya. Ayo nak umbah-umbah sedelokno. Siti. Ati loro iki kok kene kok iso ora kok kene. Atiku loro lho. Kak atiku loro. Lah rumangsamu. Dadah. Ya Allah, rupaku iku dadi. Kepiye Kakang Sidarta? Sangka kabuan mau aku kepungin yen to kowe kuwi arep-arep tekanipun Kakang jalan apa syad dipondo yen syad dindang kuwi bingung atiku yen aku pitah sama sampean. Yen aku atur kelawan kowe bingung sajroning atimu paribasan wae yen awan rasake ora doyan mangan kuwi bener Kakang tansah kuwi bener kula Kakang Sidarta nek kene aku pengin nodi sepiro to gedene rasa tresnane Kakang marang Kakang Jadi saka ngarep aku wis kondo lawan kowe yen to aku duweni rasa seneng karo kowe kuwi gedhe banget paribasan gedhe kae iso tarik ning bisa luwih gedhe rasa seneng
tegese kowe njaluk aku nembung kelawan polisi minangka kowe dadi ing atase aku lanang tembungku ora bakal tingalingi yen aku nembung rasa tresno rasa seneng aku uga bakal tanggung jawab kelawan tembung ya jadi endang yen kaya ngono sawetara kowe bayo bisa nang pentapan pas balik iku aku kudu bayar sawetara ayo padha seneng-seneng Ya wis hati-hati ya Kakak. Tak nunggono. Dadi barongan iki nyapa? Ya. Ora apa-apa, Nduk. Ning sing sih kene iki ana tontonane ketoprak. Nggih, leres Bapak. Sisihe kali kono ana. Sisihe malah wonten lho Bapak. Ana apa nek? Ana ndangdut. Ya ora apa-apa. Ngono kuwi sing jenenge kerukunan. Ya. Sing baku aja padha paidolan paidolan. Niku leres Bapak. Aja padha senggol-senggolan. Tundone ora prayoga. Kejaba saka kuwi Nduk. Pripun Bapak? Kok nganti keng sira wis ngadhep lan apa sekirane gawean wis rampung kabeh to? Nggih, saderengipun ora ketang amit. Kowe kang suwan kursi dibawa. Lagi prapto kira-kira kowe jek eling apa ora Nduk? Kowe lali aku iki wong tuwa umpama lali iki ana emre ning kowe bocah ilom lho ya itu wong kaya iya apa kuwi tangan dulu Ngapun telet yen. Aku lara sampean iki tak masih sabar.
Jadi Endang Mustiko ora kleru. Pancen bener. Aku Kang Masmu Sanggoro. Sanggoro? Kowe Sanggoro. Pun panjenengan kaget. Lho. Kok ora kaget iku lho piye to nama? Nalikane anak Angger Sanggoro kuwi dadi siswa ana ing Kutat Slawe iki. Nggih, Bapak. Sandang penganggumu ora kaya mengkono. Sapa wonge sing ora panjang suwe ora ketemu bareng sampean teko nyang Kutat Slawe sandang penganggumu sampean kang sarwa. Nggih nyuwun sewu Bapak Sigitomo. Kok ngantos kula sowan wonten ing Kutat Slawe. Dadosaken kagetipun manah Bapak Sigitomo. Estunipun Bapak. Ngantos kula sowan wonten ing Kutat Slawe pisan. Kula kapang sanget suasana wonten ing pertapan Kutat Slawe. Ingkang angka kaping kalih Bapak Sigitomo. Wonten kawi gatosan sanget badhe kula aturaken kersanipun Bapak Sigitomo bab kapribadian kula. Dadi cetane anak Angger Sanggoro kuwi tumeka ana ing Kutat Slawe sepisan jalaran kapang karo wong Sabrika leres. kang angka loro ana bab perkara kang bakal ngakake marang Nggih, apa sekirane kuwi wewadi amo pancen wewadi adimu takon boten. Menika boten wadi, malah kapora dipun pidhanetaken arti Endang Mustika. Ngaten nggih, Bapak. Estunipun pentas saking pertapan Kutat Slawe tumuli wangsul wonten ing Kabupaten Jogorogo. Kula dipun timbali Kanjeng Rama. Kula dipun jumenengaken dadi Patianom wonten ing Kabupaten Jogorogo. Jadi anak Angger Sanggoro iki dina wis jumeneng nata dadi Adipati ana ing Sakmenika leres Bapak nanging kangge jangkepi anggen kula jumeneng nata wonten ing Kabupaten Jogorogo. Kula kedah palakrami. Palakrami Bapak. Kula kedah gadahi gandengan. Ngaten. Jadi kanggo jangkepi Angger anak Angger Sanggoro pinangka jumeneng nata ana ing Kadipaten. Kuwi kudu duweni garwa prameswari. Menika leres. Nuwun sewu ya nak. Nggih. Apa sekirane wis ana padikan wanita kang nyocoki marang anak Angger Sanggoro. Nyuwun sewu Bapak. Kula sampun gadahi padaan wanita minangka ing sakmanggenipun badhe kula mulyaken minangka garwa prameswari wonten ing Kabupaten Jogorogo. Wanita menika boten tebih saking pertapan Kutat Slawe. Malah kaporo tasih keluarga wonten ing pertapan Kutat Slawe. Jadi wanita kang mbok tresnani iki wong saka Kutat Slawe malah kaporo keluarga dhewe. Sakmenika leres. Kira-kira aku kuwi kenal apa ora? Lho, Jualan ke mawon leleng gentuk lho. jenengan ampun kaget-kageti kang anak. Kira-kira aku kenal, Mustika kenal apa ora, Cok? Dia mangertosi. Bapak, Resi Gutama mangertosi. Malah Bapak. Agenda Mustika menika cak sangat. Sopo nangge? Agenda Mustika tiambak. Endang Mustika dhewe.
Kok wonten Kanoman menika sinten? Apa Sanggara kuwi lali? Kula boten kemutan. Lali tenan. Iki mono rak sedulurmu Sidarto. Sidarto lho. Sidarto. Sidarto ya. Sidarto. Waduh. Banget Kang Mas Sanggara. Wah mondok Putak Slawe. Saiki katon bagus. Pindane wewayangan kuwi kaya dereng Raden Janaka. Bagus kagawe cetha tur wibawani. Pangaten nggih Kang Mas Sanggara, kok ampun ngalem. Sampeyan menika tata busana kemawon jembar kados pundi. Yen kula menggake wonten ing wayangan malah kapur. Gagah pidiksa kados dening Raden Werkudara. Aja ngalembono. Pancen saiki sandang penganggonku kaya ngene. Aku wis minangka jumeneng bupati nata ana ing Kabupaten Jogoloka. Ora ya. Mergo suwe ra ketemu, bareng ketemu padha alem-aleman. Napa ngalembono. Pancen leres. Sidarta menika pindhane wayang kados dene Raden Janaka. Bagus gagawi teksa. Nggih. Nek kowe kaya apa, Dik? Lho kesane menika kados Raden Werkudara. Kok kakak blajit ta? Nggih. Ini lho Sidarta. Ora monggo nimbali marang Sira. Kok nganti pemunggah ngajeng marang apa pancen ana kawigatèn Proporsi dene kula ngantos makasane leres wonten kados badhe pulang. Jadi tekamu adep marang ana kawigatèn. Pira-pira kuwi gatimu kuwi wani Apa babagisan kados menika boten kepati. kamu lagi malah kamu sedulurmu Sanggara gua kenal ayo dicoba kandhake kelawan Bapak Resi Kupomo matur ndak lagi Proporsi nalika wiwit kula kawujudan bocah cuman do wonten ing pertapan Putak Slawe ngantos diungkap dening ing ari panggan punika kula ngantos ngancek tatanan kadosan paribasan sampun wangun yen bandar BI pasun kula menika sampun ndargai kapresna lan menawi ing dinten samenika kula badhe alamat dhateng duweni wanita kang nyondongi utawa kang ngrakoni marang ati juru wanita mau awestri menika boten terke saking pertama yo ora dosa kok kene tombok Joko wae marang boten wonten sanes menika sadi endah yo endah Gusti kok dhewe Saketik kalian Ardi Sidarta. Di Sidarta. Lagi wae sliramu ketemu kelawan Kakang. Banjur kemudian tok duweni pangucap utawa tembung kang kaya ngono. Apa kowe nyemu kelawan Kang Masmu Anggara? Kang Mas Sanggara bapak pisan kula boten. Bikin apa? Ning kasunyatane dening kula kelawan Candi. Kula dadi Bener tak? Jadi saya kenal tak elengke. Endang Mustiko kuwi calon garwaku. Ya calon bojoku minangka garwa Pranswari ora Kabupaten Jogorogo. Bener tak?
tak jaluk kowe isih muda taruna. Goleki pasangan bocah wadon kang akeh. Pilih Kang Masmu Sanggara bakal notok goringi nang Jambe Suroe iki. Karena sanggup Nuwun sewu ning babagan pekawis dening pasangan Tresno kalawan Tresno kuwi kula nyuwun pangapunten yen kula badhe wonten kelawan Kang Masmu. Gelem ngalap ora? Ngalap kelawan Kang Masmu Sanggara. Ngalap ora? Bajane ora kena. Kowe iki lho jo piye-piye nang aja. Lho kowe karo sedulure dhewe kok arep joget. Lho wong perkarane iki ra Endang Mustika to. Iki wong siji nanging sing ngayunake wong loro. Glorien ingkang nembung kalian Adi Endang Mustika. Ya. Iki panguwasa tunggal ana ing tanganku. Merga Mustika kuwi anakku. Ya. Terus iki kabujan kang kowe. Antase kowe bocah wadon sawiji. Nanging sing ngersakake wong lanang loro cacahe. Wong wedok kae tak ibaratake dagangan suruh. Suruh ora payu telung dina bakale gale. Ora bedane wong wadon yen to iki dina kowe wis pantes umpama ora ana sing kowe dadi prawan kasih. Nah, saiki kabeh ndak pasrahake lan sliramu. Nanging welinge bapa aja nganti nglarakake antaraning siji lan siji. Yo, piye Endang Mustika? Kepiye pawan suwanu? Aku ngerti yen Rama Sanggara iki bagus. Gagah pinter. Ora Pancen. karo yen pengen sandingan karo. Nanging Kang Sanggara, ana nanging. Aku nyuwun inah 40. Ben njaluk inah 40 dina lawase. Endang Mustika. Ya wetal. Aja 40 dina. Mbok yo 5 dina apa seminggu ngono. Berarti Kang Sanggara mboten sanggup. Sekawan dosa dinten niku mboten sanggup. Yen tos mboten sanggup yen pun kula kan Aja 40 dina Kang Mas sanggup. Mbok 5 dina apa seminggu. dina pun mboten. Nggih. Endang Mustika. Ya wetal. Yen to Kakang Sanggara duweni inah 40 dina ora sanggup, aja mung 40 dina, 80 dina kok Kakang sanggup. 50 dina. Ya wis, aku 100 dina. Aku 200 300 dina. 400 500 dina. Ini lho, Nduk. Ya Allah. Kowe iki gak dinggep apa kok. Malah dinyang 100, 200, 300 dinggep sego pincukan ah piye iki. Lho, tadi si Cato menika kados dene nantang kula. Ngene lho, Ket. Iki wis dadi antepe atine anak. Ya toh. Dheweke ora duweni utawa ora bisa mawang suwi kang gumawa nanging njaluk minah wektu 40 dina kanggo mikir ya toh Nggih leres Bapak. kari sliramu saguh ngenteni nggih Bapak Si Gutama yen to Adi Endang Mustika nyuwun inah sekawan dina lasipun kula sagah kula sagahi saguh nggih saguh kowe piye Sumanten iki kula pun sanggup. Dening Sarasana ngetosé dhateng inah sekawan dosa. Adi Endang Mustika Ya wetal. sakwise 40 dina aku bakal bapak ana ing Ketapan Kota Slawe. Tak jaluk janjimu. Aku kepengin pawang suwan kang gumathok.
Gusti. Nggih rasa sekawan aja kuwatan. Suwe ayo. Kamu ora ono lerene. Mas, Dari pulo. aku iki wong tuwa lho. Nek ngomong iki aja sing mengko nak janji kula. Oh, Cik, ribut. Boten ateges kula niki tambruk utawi mitambule jatri. Mapa nembus pisan menake. Tenanipun panjenengan niki sumuna. Adipati Kepala Daerah tingkat 2 Barat Madya. Adipati Kepala Daerah tingkat 2 Barat Madya. Barat Madya. Jenenge sinten? Endro Kesumo. Lha niki sinten? Nggih, kula Wakil Panguwasa Pati Barat Endro Pati kula. Wakil Nggih. Patih Nggih. Barat Madya. Barat Madya tingkat 2. Mondheraken tingkatipun panjenengan Adipati. Sampean tingkat pinten? Tingkat 3. Tingkat 3. Nggih. Endro Kesumo, gitu. Tebih saking Barat Madya. Ngantos dumugi wonten ing kapan. Tindak langke menapa wonten kawigatosan. Ngelengake tegese ngemenke. Lajeng Bagipun punejang dedawah sonten. Kula benjang derek sinten. lagi kok. Wis sampeyan iki lek ngomonge pripun? Tapi mangwas kuli male ya. Oke. Kula badhe nglamar ingkang putra Endang Mustika Sari. Panjenengan badhe nglamar Endang Mustika. Pun ngertos priyaine napa mboten? Derek. Derek ngertos. Derek. Dene kok gak napa lho. Ngangge kacamata niku. Pripun? Kok ilang bangkeane. Lho sampeyan iku nggih aneh. Derek ngertos priyainipun. Lho kok badhe nglamar. Nggih nek ngertos namine Endang Mustika niku ayu. Nek boten ayu pripun? Naminipun Mustika niku pun kondang. Mustika niku ra teng tempuran kondange. Nanging niki ajeng wonten sing kondang malih. Sinten sekondang? Anggara Budaya. Wahyu Anggara niki. Wahyu Anggara iki bakal sapa? Oke, amin. Lho dongaku titani ya. Kersane ngrembaka. Wong kadang duwe coklat dhewe kok nanggap liyane niku nggih rada ora gantuk jan. Dados saestu panjenengan menawa ngersakaken jembatan lho. Oke. Putih. Nah, menika. Sampai anjingnya. Alah, bocah mlenu. Calon garwa. Boten ujan, boten kaul kok. Enten apa? Akhir kula kakon te bojo Endang Mustika. Selawase ora tuku kasur. Loh. Sampean kok bupati kok turu mboten tumbas kasur. Lah niku Mustika pun empuk. Ah, sampean iku malah sampean iki padha empuke ngoten. Pun
Iki cekak ose dipun tampi menapa boten? Ngeten lho, Mas. Kula niki tiyang sepuh. Wonten nune-nune jajah nanging sisa-sisa ingkang Bos, pramila kula tak nari jateng anakku. monggo. Cekaos bentang dagelan. Nggih. Mustika ora sadada ambali iki ana priyayi agung pangkate bupati kepala daerah tingkat 2 Kabupaten Barat. Kira-kira aja mbok tampa ya. Sampeyan aja tampa. Ditampa yo. Ngoten nggih. Ditampa ya, Duk. Aku ndek mantu semono gedene kok terus gak ngopo mulai. Pun. Kula bareng bawa sunan Ya. Ya kepiye Bos kok? Nggih mboten benten kali sinau. Bos, Kula nyuwun kinah semawan dosa dinten. kowe njaluk tempo 40 dina. Tak sakmene ngono nanginge. Nanging napa lho? Aku njaluk komo-komo sedina suwengi kowe tak mori turu. Nggih mboten purun to kula. Kantun panjenengan kersa napa? Kersa napa boten? Ribut. Godes, wicara